Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang lan salam rahayu. Dhumateng Pak Widodo lan para rawuh ingkang kula hormati. Monggo kita ngaturaken puji syukur dhumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amargi kita saged makempal kanthi sehat lan wilujeng. Ing wekdal menika kula badhe ngaturaken seseorang kanthi irah-irahan disiplin lan tanggung jawab. Tema menika wigati sangat. Dinipun tumrap kita para siswa awet kali sifat menika dados pondasi tumrap kasilipun sinau lan masa depan. Disiplin inggih menika sikap patuh lan taat dumateng aturan ingkang sampun dipun tetapaken. Wonten ing sekolah, disiplin saged dipun wujudaken kanthi rawuh pas wekdal. Digunakaken seragam miturut aturan, ngrampungaken tugas kanthi tepat waktu, saha natepi tata tertib kanthi dasar. Disiplin dadosaken gesang langkung tertata. Wekdal boten kesio-sio lan prestasi saged saya mundhak. Saliyane menika, tanggung jawab ugi boten kalah wigatinipun. Tanggung jawab inggih menika sikap siap nglampahi kewajiban kanthi temen lan ikhlas. Minangka siswa, kita gadah tanggung jawab sinau kanthi sebab. Ajeni guru lan tiyang sepuh. Jadi nama saya sekolah sawani ngakani kalepatan menawi nindakaken lepas. Kanthi tanggung jawab, kita sinau dados pribadi ingkang jujur lan dewasa. Para rawuh ingkang kinurmatan, disiplin lan tanggung jawab menika ari sifat ingkang saling gandhengaken menawi saged kita lampahi saben dinten kanthi konsisten. Insyaallah kita badhe dados generasi ingkang unggul, berakhlak sae lan saged maringi kebanggaan tumrap tiyang sepuh, sekolah, bangsa lan negara. Mekaten seseorang ingkang saged melaturaken mugi saged dados pangeling lan motivasi tumrap kita sedaya. Menawi wonten kekirangan, kula nyuwun pangapunten ingkang ageng. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.